Kula Kang Mas. Ya, seneng lamun diungkapaken. Wayang banget bungane lamun Kakang bisa dadi sawiji lawan Yayi. Uga sebaliknya Kang Mas. Kula pengen dadi siji karo sampeyan. Anjawatri Yayi bakal tak gawa menghadap lawan Kanjeng Rama Yayi. Mangkone sampeyan ku ngadep ning Aduh, lagi seru-seru diganggu baik ini wong. Wis ditakoni. Wis Raka. Mung bae batuk anget. Kaya awak ayam. Ku. Saparan. Arane sapa? Siti Maryam. Siti Maryam kunuraka Sisuwe temen siraku jawabe. saking ayune rupane Raka. Oh, dadi tertegun kenang delengaken bocah wadon bagus ning rupane. Balik bayu ke Raka. Kok dikit ditakoni dikit balik. Wis ditakoni arane Siti Maryam. Iya Raka. Bocah sing endi? Bocah sing kene bae Raka. Oh, hari kene goblok apa kini desa apa? Pengen urus sampeane Kang Mas. Pengen weruh. Sing kedung banteng. Duduk kedung waro. Keturunane Rama Balung Mastaka. Duduk. Apa Raka? Sadar li siraku. Kula sadar Raka. Kin ki apa pedesaan kalas. Ya alas Raka. Wajar beli lamun ana bocah wadon. Astagfirullahaladzim Raka. Pangapuran yang kula Raka bagus ijan Raka. Terus ibarat kata mengkenen den. Ning tengah-tengah alas ana bocah wadon mlaku dedewekan. Wanci ning tengah yang wengi. Tentune ora pati-pati wong wadon mlaku dedewekan bokat kin mah kini ya lamun mana-mana wong wadon tersebut ki ya wong wadon jalideng. Apa kunuraka? Yari wong wadon jalitengku lamun dikongkon masak ning emboke kok ora mateng. Lamun dodok ning jangkok sikile uga taget ora gelem manteng. Ngadiraken barang sing saklenteng. Iya, sing mambune mulane curiga asira asal ndeleng bocah wadon kaya konon gawian rengka-rengko. Odo saking bairi sampean eku. Wis ga Mas, bagian kula mah loro ga bagian wis tak lep kabeh mbapak ini. Iya, jamaning loro. 5 gayu baik kita mah. Ayo Cak, manja. Ayo Cak. Aduh. Kodemin. Oh, kalem. Durung waktune. Aduh, pancak lagi balik-balik. Iya bener. Jadi jelas diri nengi saliramu kudu ngerasakakan rasa curiga. Kira. Nengi setengah yang wanan dalam wong wadon dewekan ora lumrah. Wajar lamun kita ini salah satu jening curiga. Sebab sing dingarani curiga ku tindakan kang waspada. Aja paribasane dudu jalmaning manusia biasa. Mas, sampean kuari apa-apaku so pengen berubah. Tenang baik kula mah wadon biasa. Kok dikit tak takoni ning kula. Kira. Aja cemburu sirane. Bener Raka. Madra kasedela. Kodemin Mas. Kan ki kakangane sing klambine ireng ya. Ane de maya, duh Mas, dirabi dulu. Hah? Dirabi durung kakangka. Durung Raka. Iya neng. Durung duwe rabi. Nama dia putu bae papat. Hah? Durung duwe rabi tapi nembe duwe putu papat. Iya bener. Ake temen. Alon-alon cuman sekedar intermezzo. Kaget sepandurat senalika diri nengisun. Lagi tumaninah kumandang singkadoan suara neng suara tembang kasmara manggala gita. Nyata-nyata keluyur diri nengi saliramu lumaku dewekan. Ditakoni ning adik kula. Wis kenal kan? Wis. Saparane? Nam publik ringan. Iya bener. Bagus ijan namanya Nah, kula. kuwen arane Kang Mas bagus. Kita Kang minangka dari kakangnya bagus selam.
Oh, sampean ku Jadi beruan nih sampean. Heeh. Tak rasakan dirine kaula, Iya. ndelengaken aura sorot matane dirine saliramu iku seolah-olah orang menampakkan wujud jalmaning salmaning manusia. Maksudnya Namun ana sesuatu kang tersirat malang batine. Apa iki sejatine? Kakang sing awit mau. Dudu berarti kakang terpesona ndelengaken dirine salirumu bercumbu rayu kelawan wong wadon kian. Namun tak selami marang dirine si kakang khawatir sesuatu sing tersirat iku ngrupakan sesuatu aura kang negatif sehingga menimbulkan suatu bahaya kelawan dirine kakang uga termasuk saliramu. coba artinya kakak diwaspada ning perbanding wisesa lawan pandangan mata ning kakak. Kang Mas. Siapa sampean senyata? Kula arane mau aku wis ngomong karo sampean. Siti Maria. Iya. Bener Siti Maria. Bener. Asal saking Saking Kedung Banteng. Kedung Banteng. Heeh. Arep duweni tujuan apa nemu di kula karo adine kula Ya tujuannya kula lagi lur wong lanang. luru wong lan. Heeh. Beli masuk ning lanar Ora logika. mancing ning akal. Sebab ning kene iki wong lanang pirang-pirang. Enak kakak diwaspada ning perbanding Ya tak wisesa. waspada kakang sing awit mau. Ning diri ning si kakang nyata ing nyata. Wong wadon kang jumeneng ana ning ngadepane kakang kelawan awakmu. Dudu wong wadon biasa, melainkan sesuatu apa sing terkandung ning sajero. Apa kunduraka? Tongkonon marang diri ning saliramu. Sampean ku Kang Mas bisa aja Siti Maria. macam-macam. Iya. Aja coba-coba mengelabui pandangan mata hati ingsun. Siapa saliramu kang senyata? Kula Ya, Siti Maria. Siti Maryam. Rongokaken kalimah kang bakal berkumandang marang kupinging saliramu. Waduh. Bismillahirrahmanirrahim. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikuhul absar wa huwa latiful khabir. Kang Mas. Ya Allah nyuwun kekuatan. Sahabat jalemane wong wadon kita ing sayogane. Allahu Akbar. Ya. Ya. Raka, sing hati-hati ya. Bener kan? Gira. Apa sih udah dipangandikannya di kakak? Ayo Rayu. Hitung-hitung mencoba kesaktian saliramu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli wa ilaihi turja'un. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya. Bener. Rai. Awas jangan diterlena. Kewajiban diri ning si kakang selalu mengikatkan kelawan diri ning saliramu sing dadi wong nom. Tentune waktu sing bagus saat kang tepat. Kakang bakal tetap bersikukuh jalanakan perintah lan tugas apa sing dadi kewajiban. Marga kakang amanat kelawan diri ning saliramu. Pripun? Tak tonggoni ning wiwitan kang gede, saliramu ngujulaken macan. Sembari bebarengan kelawan diri ning si kakang ya. Assalamualaikum Rayi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duh Raka bagus silam. Agung palamarta ageng tresmi sapun katempetan kula. Bagus sijan rawuh kelawan arsanipun panjenengan. Sinjang kirut sejatine wayang jajar gunung pinayung rame-rame suarane lamat-lamat tinggal mewah kebersih ketepian sumpah-sumpah
kembang suku pangramaning Siti Siti bentar kang peputra kebak dening elu irnawar sedeng ringa pasang elu ingkang lempuk karang watu sila yen keparas pagrem pagrem irang angen-angen ting surembyang sekaro kegawa Duh Gusti Kang Maha Suci supados asih ning Bos lumbu indah sayur ngaturakeun matur